Nyidam sari diatur ke coba guys, spesial buat bapak yang punya sanan.
Meksa. Joget Bunda. Aku kembali tansali. Joget sini sayang. Umpama sliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Ayo re. Sinak janji prasetyane ati. Tansah kumantening netra rena asa karo sorat sanding triya. Meterosa jagat raya ali ono wukir lan samudra ora ilang memanise aduh ganti ati selawase. Bapaknya sudah berfoto kan? Ben. Saya pengen kenalan gitu loh. Oh iya, Halo di Bapak. sana. Masih berfoto. Oke. Berarti kita mintanya ke siapa ini? Oh, pasti kemari, pasti kemari. Tenang mas. Aja, bayar kontan kok. Heeh. Hae lo Mas Jane ya. Kok kayak wis dititip kayak gini Dik. Oh, udah dititipin ya Bun? Bun. Oh dik gue saja. Turis. Boleh. Ayo. Iki apa dhewe anu kok Dik, menyiapkan kris dan juga Chris. shopping ladder. Ya. Dan juga shopping ladder. Pokoknya everything okay. Yes. Okay. Yes. Just white, okay? Okay. Thank you very much. Yes. Okay. Yes. Ndang tekno to, kayak aja entek kae. Nalika nira ing dalu atiku lam-lam sira ayu nganti mati ora bakal lali lakae Bapak, nyanyi nggih? Nyanyi. Bareng ekspositor Bapak. Namanya siapa? Bapak Hari. Oh, Siap. Mas Hari. Asik. Bapak Saiful Hajat goyang. Bos Peri. Oh.
Mas Heri. Mas Heri luar biasa loh Mas. Niki Bunda mboten dijak mriki niki. Bunda, kalau Bunda kesini gayeng nih pasti Bunda nih. Bunda ayo monggo toh. Bun. Bunda exercise Bunda. Ya. Bunda sayang. Exercise. Sini sayangku. Nah. Ayo. Bunda ya nyanyi ki kudune kok ya. Nggak bisa menikmati ya. Oh Ayo, monggo. iya. Baiklah. Baiklah, Ya. anjing. Mangga. Bapak Keling Sugeng Rawuh. Sapa ki? Bapak Wanto. Hah? Kayane wis tau roh iki. Oh, tahu roh ya. Pak Camat kono kae lho, Pak Camat. Dek, salim dulu, Dek. Ya. Ini siapa, Dek? Kita temen Nggak aku. tahu ya? Ya Allah, wis nggak tahu. Temen aku. Sugeng Rawuh. Anjing. Bun, Zi. Matur sembah nuwun alhamdulillah. Mister Keling hadir. Ya. Sapa kuwi, Dik? He, Ayo, sapa Dek. kuwi? Hah? Itu anu mantan pacar. Masa sih? Iya. Oh iya. Ya. Ya. Ya nanti, oke. Ayo. Nalikane ro endah atiku lam-laman Gozo. Nanti ora bakal lali. ayo Melaku. Mas Heri juga Bunda Condong Raos. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi kang tansah tak Ini impi. Bapak Heri semangat. Dilanjut garwane wong liya Pak De. Aku ora bisa lali mong sliramu papujane ati. Yang sepisan ketemu Yang gede Merasa tresnaku Rina wengi tansah nunggu Arep-arep sok kapan balimu Sing tak tirno garwane wong liya. Bapak Heri Aku wis kebacut tresno nanging ati kumpa gawe gelo. Jom. arisan Pak nih Ya, arisan arisan Wayahe, wayahe, wayahe. wayahe Wayahe. 0406 749 10 urung tek tinggalan urung tek lagune kok ya Iya. ayo Berarti kengko di ah kembali lagi ke Nyidam Sari dulu karena permintaan Iya, dari kan lagunya, Bosin. iya. Heeh. habis itu dangdut Bun boleh ya Oh, ntar iya. belum habis Bun lagunya dan habis ini dikit Jangan lagi ya pulang Bun dulu. Belum, Macet di sana. belum, Di belum. sana masih macet. Di sana oh masih ya macet. ayo sebentar aja ya Ya, ya. Boleh, boleh, ya. Neng apa siramu tega Tinggal aku kaya tanpa dosa Atiku kan ranta-ranta Duh gustiku lan nyuwun ngapura Oh Mak De matur sembah nuwun ya Allah. Terima kasih. Mudah-mudahan berkah barokah. Kak Heru sama Kak Cindy langsung metu. Mas, jus. Ya.
ayu pepujanku Hati susah hati susah mung kangen sliramu Allah bagus Allah Saning atiku kangen ning atiku awak longkar rapi sodoro wawayanganmu reredu atiku Pak Diana Lino wangi rapi satu ayo Mbak Sindi joget susah mung kangen sliramu aku lagi nggak bisa mati amung siro kak so nambani Jih, pokoknya sarsor ya Jih. Gimana, Dik? aja semelang ora bakal ayu ora suwe aku balik iso sumanje ana ing sisi Lagi. Ayah, gak apa-apa satu lagi biar aman Pak De. Bapaknya joget dong yang namer tadi ayo Pak mana? iki Pak Bapak, sinten wau yang namer joget tadi ya? Pak mriki Joget sini. Sing nyawer wau putih. Iki, Exercise dong, exercise. Perutnya biar gak kecil. ayo mudun Mbak Anjir, Ayo, Budun. mau matur suwun Mbak Sindi. Mbak Sindi. Jogja sini aja tunggu nggih. sewindu suwe lawase kok lunga ora pamit aku Iya yo. Iya yo. wong ayu pepujanku susah mung kangen sliramu monggo Mbak Allah Iya yo. Iya yo. Rino wangi rapi Ini tadi dari siapa, Di? Ini tadi dari Bapak Panitia tadi yang di Oh, sana. dari pasukan panitia yang di sana. Banyak Dan terima habis kasih, ini, matur sembah nuwun. Silahkan digoyang pengantinnya dengan Jogja Oh, istimewanya ya. Jogja istimewa. Pak Ditugel maneh Baiklah. monggo dilanjut. Mangga, mangga. Aja sumelang wong ayu. Ayo. Aku ini ora bakal ayu. Iya yo. Iya yo. Ora suwe aku balik. Ento sumanding ana ing sisih. Yeah. Anji Bapak Yatno Mas alhamdulillah. Yatno.
Bos keling. Joget sik, joget sik. Iso. Ayo re. Wong bagus apa sih nongso. Aku teka gendong tresno. Halalangan asmara gawe sewurasa nambani atiku jiwa. Aso. Tekak mas dan romo atimu. Aku senang beni seliramu. Kapan ku bisa ketemu. Rasa suci menggilai rahayu. Matur sembah. Masih spesial Bos Peri. Juga kawan-kawan semuanya yang di sana. Sondong mas, monggo monggo. Sambil menikmati mantap sore yo mas. Maksudnya Diringi bareng condong ras. Maso mas lama. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang engkang aeng wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Yo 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 yo. Wayah wengi nambahi kekesengan iki papujan ati mengendi duh wong ayu kanta anti-anti Ngapusi ngapusi. oh aso Penang mas. monggo monggo Wong bagus aja sira nongso. Aku teka gendong tresno. Halalangan asmara gawe sewurasa nambani atiku jiwa. Tekak mas dan romo atimu. Aku senang beni seliramu. Kapan ku bisa ketemu. Rasa suci menggilai rahayu. Rasa suci menggilai rahayu. ya satu sampun. buah lagu spesial katresnan sejati. Oh malah Padang sana. Rancak bana, rancak bana. Ayo. Asik coy. Doa spesial buat Pak Keling. Yo temennya joget boleh, ayo. Aho. Apa? Ayo Mas Keling. Kebarengan bunga susah kabeh radati alaman.
ya dik Iya ya. kamu tega sekali. Aku kan baru berusaha. Berusaha ngapain? Berusaha nyari kerja. Oh gitu. Makanya aku ditinggal. Tapi kan hasilnya juga buat kamu tadi. Mana? Belum ada, belum ada. Yo, so. Janji. Aduh, Bunda lagunya apa sayang? Yo. Nanti ya. Yo, Bunda joget dulu. Ayo Mas Keling kene sih. Ya, kontoni. Gimana Om Ferry, gimana?
Gimana mau manggil ibu? Ibu. Ya. Bun. Ibu. Heeh. Bun tanda tangan, Bun tanda tangan. Tanda tangan anjir. Indri. Ayo. Ya bangga. Lah cepat. Ayo. Spesial buat Mas Manto Keling. Bapak saya dari aja. Jebol ora ketemu. Aduh klinci. Coklatnya sini dong. Kok jombet Bunda. aku terus bali neng Semarang. Klinciku wos ono kandang. Luar biasa loh. Pak Soebul aja pengertian belum Pak belum. Masih ada joget terus pokoknya. Hari ini spesial dari Anda untuk Anda. Pokoknya luar biasa pokoknya. Anjir, Bunda bagian dangdutnya nanti. Ini kayaknya malah ramean sana, kita ikut sana aja. Udah ngeretehin 2 lembar tadi, tenang aja. Iya, iya. Ayo. Ya. Lah cepat. Bos Peri duduk ning karo pekerja. Ayo Bunda. Pasukan jogetnya ya. Ya bunda-bunda merapat. Kesini dong merapat. Oh, merapat sini, sini. Mau nemenin nyanyi? Oh.
kaya Arjuna. Iki kocone. Mana lagi pasukannya? Udah hilang. Senggerebekan doang. Yang punya pasukan hijau, yo. Yang punya sake-sake. Hijau sawang-sawang, ganteng tenan. Rasane aku pengen kenalan. Satu lagi. Oke. Apa? Ada sawang-sawang, ganteng tenan. Rasane aku pengen kenalan. Kenalan ning lesehan. Wonge ganteng nganggo klambi hijau. Yen ra kleru aku tau ketemu. Andalika kowe bareng kancamu. Mlaku-mlaku karo guyu-guyu. Ombenane es jus melon karo susu. Hey oh hey Aduh, sampai bawah, aduh. Tarik lagi bunda, yo. Bagus aja sumelang. Melo aku tajang penting hajatan. Jaluk HP mesti keturutan. Akhir gelem ora mangan sanggang ulang. Condong raus. Mana mas? Kok nggak joget? Heya. Ini mama siapa sih belum kenalan aku? Oh mama Yanti. Bener. Aku tak bohong. Hata sawang-sawang kowe bagus tenan. Rasane aku pengen kenalan. Kenalan ning lesehan. Wonge ganteng
Sini dulu. Oh iya ya. Siap, terima kasih. Oh, pasukan Trogong. Monggo Bunda. Tinggonku goleki Bote kepengen ketemu Matian ado tak parani Mung nuruti kangene ngati. Ayo bareng saiki ketemu konfiteku ninggalake aku koyo sinanjalatiku loh tumet loh tumetes nelesi pipiku so yen pantene atesno koyo kondo sing prasaja aja gawe karo ati aku ora bakal godeli. Ya, ini tadi ada teman-teman dari Trogong di ONJ ada Pak RT Muksin. Pak RT Muksin kok Ya, tahu ini teman-teman waktu dulu, teman bulu tangkis waktu oh dulu. gitu Atlet. nanti ditunggu lagunya ya atau Iya, kayaknya atau sudah di mau depan nyum- sana kok di ya Oh, salah gitu. apa-apa. Ya. Ji. Dilanjutkan dulu, monggo. Iya. Ya. kaya ngene lelakonku piye ngopo kok dadak ketemu yen pancen dipisahke gawe gelo ati salah Family condong ras mas goyang yo Masuk di ada Bos Gamin. mas kami joget Ya. ayo aso Neng ngendi nggonku goleki botan bote bote kepengen ketemu Latihan ado tak parani mung nuruti karepe ati. Ayo bareng saiki ketemu piye ngopo ninggalake aku monggo koyo sinandal atiku loh tumetes loh tumetes nelesi pipiku yen
jake piye to? Jaluk kene, jaluk kene. Jaluk kene. Itu Bun. Bunda, aku yang tadi yang Nah. jogetnya hot banget tuh. Assalamualaikum, Bu. Assalamualaikum. Yang lain aja, Mas. Kaya ngene lelakon. Esok. Piye ngopo? Kada ketemu. Ya ada pancen dipisahke. Gawe gelo ati sak lawase. Soale tek goyang ket esuk. Wah, monggo. Ayo, Cong. Ayo. Asoy. Ning kutha Solo, budhalan budi.
Terima kasih. Haji. Nanti salim Monggo dulu Mbak Samriti. salim. Ya. Yang sebelah sini. Salim dulu boleh. Oh salim. Ya iya no. Aku isa deh mas. Di sini beliaunya yang punya. Ya iya. Permisi Ya ya. iya. Nah kok takut? Oh no. Oh nang ini. Salim. Monggo joget berarti. Monggo beri. Joy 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 joy. Mantap sebelah nuwun. Ayo mas. Kelingan Gubuk kahi. kubuk kae biyen tak goleren Ya eyo. neng cagak kebat tulisan warna abang tondo isih lega ayo Jenenge gubuk asmara. Yen kahe nganggo adem tresno. iya ayo iya ayo pados Tanpa batal tanpa kosong. ayo Bot abote taman asmara. Monggo Pak. kubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumegang saiki kubuk kae kebak Matur sembah nuwun Bapak nggih Bapak Haji. wayah wengi nganti Sek Mas ya Allah, aku ora Aku, penak banget tuh Mas. apa ki Iki sekali bruk lho Mas. Jan. Iki mau paring asma sinten Bapak? yo kenalan dulu to Enjing Pak, Dik. ngapunten paring asma sinten Nah. Bapak? Bapak Idin. Oh Bapak Idin. Dalam Hah? Bapak Sulardi. Oh Bapak Sulardi matur sembah nuwun sanget Mau berkah masukkan diri barokah ngoten nggih. Ketahuan. Bapak Sulardi. Heeh. Pokoknya mugi-mugi berkah barokah tambah rezeki ya amin. Amin ya robbal alamin. Nggih, ya Allah. Ya wis pokoke Katan diaturke dhewe. sanjone Yo. Katan luntur saya menaati. Iya iya iya. Iya iya iya. Aku kowe dadi karepku. Perkolar aku Sopo? Asor. Bapak Sulardi.
Aku Jangan, aku rawani nih, masih ada 2 lagi buat Bapak. Oke. Nanti ada bojo loro perahu layar Bojo sih. loro perahu layar. Siap ya. Katan sajroning Ayo, ayo. Ayo, iya iya iyo. Aku kowe yati karmo margo pripun Mas? Ya, Langsung perahu layar lanjut mangke perahu nggih? layar. Oh, nah, kono kae. Oke. Cah nom-nom yang ngene iki kok ya. Nanti lanjut perahu layar, Bang. Baby face kabeh ternyata ini. Oke ya. Jadi di medley-medleykan anjir. Ting dut tung dut tung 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 tit. Nah, langsung wis ngono kuwi. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Oh masa isi. Bapak nggak mau joget sini. Monggo Pak De. Monggo joget tuh. Kok joget monggo. Monggo lho. Bapak monggo. Dek. Sini, Dek. Monggo anu. Anu Pak bola jan monggo. Yo koncone isih gembira. Alerap-lerap banyune segoro. Dek sini ya. Mas Agus.
tunggu nggih kalian ibu. Bang Arul. Yo kanca ning dhisik gembira alerap-lerap banyune sekara Antia numpak prau layar ing dina Minggu dipari wisata. ilangake rasa lunga lesu Abang Arul, kan pergi dulu. Mas jebul wis sore Matur sembah nuwun. kelopo Katone ngawe-awe. Ayo gandeng becik bali wae. esuk-esuk tumandang nyambut gawe Bapak Sulardi, Nggih. dua lagu sampun. Iya. Oh iya. Kene mau wis ngacung terus kok di masalah kok. Spesial buat yang punya baju lara di mana? Oke. Di sana. Yang punya sisa tapi sudah lunas. Oh sudah kembali. Sudah Oh lunas. sudah. Alhamdulillah.
Sular enak sih. Ya kan kita enak tuh tadi dah. Iya kita enak Oh, mas. iya. Iya. Yo. Kita kasih dong. Mas wong ayu aja lo ojo seleh katresna pancene tresno kuwi kebapa coban senadyan donya ora bisa jaga bangsa tak jaga yen durung kapisah megang kuwasa Mas kowe sing sayang lalila aku kudu Mas mesti gandeng ati tomoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula apa tresno datang gendang saking coba kare wangi kabeteni ngerti tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Mas kowe sing sayang lalila Mas mesti gandeng ati tomoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggap kula apa tresno datang gendang saking coba kare wangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula apa tresno datang gendang saking coba kare wangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Ya. Anjay.
anteng aja di sana Lagi ya. menikmati. Iya. Spesialnya buat Mbak Cindy dan Mas Heru. Spesial Kakak Yolan. Kamu di sini ya. Iya Nanti kita dong. bikin teng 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 Oke. teng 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 gitu. Latihan dulu. Kejaden tenan duwe omah sing ra brisi. Kebak tresnan, kebak kasih lan sayang. Kakak, aku kalau gede jadi apa ya? Jadi MC. Oh, terima kasih. Wes ngancani aku selama iki. Wes iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune berarti deh. Iya mas. Kan sambil nari-nari toh. Oh iya iya. Berarti karo keceh. Kaya cah cilik-cilik kae. Ciluk. Ya. Anggekemasta supaya lebat. Ayo kakak Yolanda. Manekong salira yen
Ben koyo penganten. Gegem asta supaya bakoh bebraya manut wong salira yen beto ada Bisa wasing ngajari Sata tulus Keanggan tapi ibu Beda raga Gandeng tresno Yang bener, yang bener. Oh merah Ente-ente tanah hari Tetes tambun singahan Aku sampai koyo lagi asmara tenang aku teko tuwa bebarengan Matur suwun wis Wis ngajari aku sama ini wis Wis bisa saling kuat-kuat Kuda wong liya sing rasadang hubungan iki berlanjut Tata mlakune ning coba pekerjaan angine Saya dewasa ngenteni badai terang Nanging sinau mari ning tengah hutan Beda raga gandeng tresno Ora pas, Mas. Ora pas. Piye to, Ki? Mangane ora jodoh. piye to Ki? Mas Peri, wah ini masih keluarga besar nih. Yo, Yo. we Oh, mboten, Dik. Kiyo. Oh, oh. Yo, yo, yo. Ambyar. Nangis sakjroning atiku
Iya. Ya, kita kasih. Mas Lama. Apa deh? Aku di sini. Aku iya. Siapa antara ratri mongeling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Hang limputi lembang bulan dadi saksi ukayane datang balik jadi janji semoyo Sulawesi.
yang membawa modal banyak. Kalau aku gimana? Aku. Yo, kowe malah golek modal kok. Ya makasih. Anu di asam uratnya kambuh. Ayo, anu kaya. Mbak Yola, ayo kalau mau ikutan. Boleh. Ayo, Mbak Nganten, Mas Nganten. Mas Nganten. Ayo. Biar tambah semangat. Iki tambah kesel loh, iki tambah kesel. Biar tambah semangat, ayo. Nanti tinggal pules. Masa pules loh.
Sampun Mas, sampun, sampun. Oh iya. Sampun. Urung telas to, Pak. Urung telas to, Pak. Dikit lagi. Wah, monggo. Sukses terus. Amin. Ya. Bos Tony. GP Musik Kota Bumi Tangerang. Diperpanjang ya. Gak mau. Pena. Manut toh manut. Iya toh. Asoy. Cintaku ini
Bosik DP Musik